Iki yang kurang, ini modelnya geger apa mas? Aku harus takut mbak. Sampai ini aku simpen. Sopo ini mas Iki. Aku tunangane. Terus sampai ini Iki harus ngilik mas Iki gini. Tau mbak, Iki ceritanya gini mbak. Jadi Iki tunangane sampean Iki iso koyo ngene Iki. Iki nempel karo adine dhewe. Rek ngono men Mas, Mas. Kok iso? Iki iso kok pengen. Lho, kok kurang to oleh kong kei? Tapi Mas Jawa ora kok kei no. Utekmu basah, Mas. Ora ngono, Dik. Mas kadung pengen. Tapi ora. Oh, sampe dino dikei. Ora iso tersuwun malang ini ki. Ora bokei noe. Lagi seminggu iki lho Mas lagi rangkei. Iki piye ora tumpengi Mas. Iki jaluk jatah lho tak kei. Jaluk opo wae tak tukokne, jaluk opo wae tak tukokne. Mas iki pengen di. Kurang opo lho aku iki. Cuma gak sepuro, gak masalah. Aku ora perlu sepuramu Mas, Mas. Mas minta maaf Mas gula di. Sepuro to ora iso nambani loro kuwi padha ae Mas, Mas. Iki men udah tuh Mas gak sepurane. Aku ora butuh alasanmu Mas. Wis kadung kepengin tapi ora butuh rutin. Jane duwe utek ora ta Mas? Lanang ora iso dipercaya. Lanang apa jane iki? Sik Mbak, sik. Sabar sik Mbak. Sabar sik Mbak, sabar. Mbak iki jane ngomongnya mau ki tunangane. Lah memangnya Mbak iki arep rabi karo Mas iki to? Iya iya tunanganku Mas. Lah kok iso ngene iki lho. Gimana ora iso abang gini Mas? Lah iya mergo nempel karo adik indik wingi Mbak. Tak copot ke karo koncoku cuman dadine malah kok ngene. Jan bajingan tenan ya iki. Ya rumah nek ya. Yang nu kalon nu. Wes ketak sisan manuke wanyel aku. Wes rapisan pidung ngene iki Mas, Mas. Aku ora butuh sepuramu, Mas. Mas loro iki. Lagi rata kayak jatah sedina ya. Manggul kayak wedoan liya. Mas wis kilap, Mas gak sadar. Arti dhewe yang lagi men kok ngono, Mas, Mas. Kowe bareng dadi wong lanang juga di pikiran kok, Mas. Sampean iki wis ngerti-ngerti syarat tunangan. Ki wong wedok iki calonmu lho Mas, cuman kok mbah pusi. Sampeyan ku dipikiran jane ya. Ya aku ngerti kabeh wong ki duwe nafsu. Cuman kudune sampeyan ki iso nempatke nafsu kuwi ning endi? Lah nek anggere dadine kok ngene, ndak jal. Piye? Aku wis kadung rusak Mas, aku isin mbek wong tuaku. Wis makane wis tak ngono-ngono pisan. Ora leh masalahku. Sampo kodo-kodo ya Mas, Mas. Aku ki gak masalahku iki, ya bener adimu ki rusak. Cuman seharusnya nek dadi Mas ki yo nglindungi adine, ora kok malah nambah rusak adine. Lah saiki anggar adimu rusak ngono ki mbok rusak sisan. Saiki tunangan. Mas bareng-bareng Mas, Mas. Sembak. Sembak, sampean aja ngono, Mbak. Nek kabeh iso didandani, iso dibenahi yo dibenahi. Ngono lho, Mbak. Sepaga aku Mas karo kuwi, Mas. Wes ayo dan diarak ae, Mas. Ora ngene Mbak, aku tak takok karo sampean. Sampean pacaran karo Mas iki sepirang tahun? Wis tahun-tahun bujul iki, Mas. Lah, lamaran iki sampean iki sepirang sasi? 3 wulan iki. 3 wulan iki, berarti are rabi. Iya. Iya. Sadurunge rabi jalu jatah terus kok malah ngene iki. Lah kok sampean numbuk kei ngono, Mbak? Tapi ya dipaksa, aku gila sama teng Mas, Mas. Astagfirullahaladzim, maksudnya gini Mbak. Maksudnya sampean ki apa? Maksudnya meteng ki anake sapa? Ya anake Mas e kuwi, Mas. Ya Allah Gusti, Gusti ki madu koyo ngene iki pizir. Lah terus wi adik sing ning jero, weteng ki sepirang sasi, Mbak? Sepirang sasi. Asal bareng-bareng. Sik Mbak, sik. Ya Allah Gusti, kok malah dadi kok ngene. Kuwi sampean bareng juga gak pikiran lho, Mas. Wes Mas. Pamit. Assalamualaikum. Sik Mbak. Mbak, sampean.
Oh gak ngono lho mbak, sampean ini lho mbak, ini lho mbak. Sampean malah ngirin. Tak ada di sini mbak. Saya ingin ini mbak. Saya ini sampean keadaan ini kok ngono. Sampean seorang anu ini. Sampean dua adik, ya tau. Terus adik ini anaknya masih iki diri. Lah kan agar sampean pisah karo masih iki. Kok piye anakmu sini jeroteng kuwi mbak. Bareng tak gugurne ra urus aku. Sampean aja ngomong ngono. Sing jenenge anak kuwi titipane Gusti Allah. Wis lah bareng-bareng. Iya, assalamualaikum.